Loh, tak paling wong mati, Pak. Loh, orang ngono, gandane iki saka doan iki sajake iki wis berebet wangi kaya ngono. Ongkep, Pak. Wis to kipas kuwi dipasang, kipas angine. Oh, monggo-monggo. Oh, Dik Saparwa. Sampeyan nggo enten-enten mawon. Dik Sapari. Nggih. Nggih. Lah niki wau nggih, anu. Susu-susu lho niku. Lah kok piyambakan kemawon rencange pundi? Asih kantun, mantun ngeropel. Oh, ngeropel. Nggih, wong panjen masa menika rame. Nggih, cukupan. Nggih, kula suwun kanthi sanget mangke menawi membawakan menika ingkang eco saestu. Nggih, teng mriki ongkos kirang selawe. Oh. Sampun to, Dik. Dik Sapari menika kedah pitados kalian kula. Kula menika sinten cobi? Sinten cobi? Panjenengan Pak Adi Suryono. Nggih. Punipun Kartolo. Lah mila menika. Inggih. Perkawis Arto Selangkung 1000 kula ingkang nutup mangke. Oh, inggih. Lho, menika kemanten ndugi nika. Oh, inggih. Para penisbo, bapak-bapak, ibu-ibu, para undangan ingkang minul ya, sumangga kula aturi jumeneng. Nggih. Para krawitan kula aturi anu gamelanipun gending kodhok ngorek. Yuk, siap-siap kowe ya. Pak. Beras kuningnya wis dicekel. Ojo nanti kedisian ya, Nduk ya. Ayo kene, Nduk. Kowe sungkem karo bojomu. Iya nak, ya wis tak tampa muga-muga kowe bisa urip seneng karo bojomu ya. Ayo wis lungo kene. Sawetawis menika para rawuh sedaya. Panganten kekalih sampun manjing ing salebeting sasana. Tinon saking Mandrawa. Kadya Bathara Kumajaya lan Bathari Ratih saking kahyangan Cakrakembang. Penganten kekalih lapak nyop alon gremet kados uler keket. Kiwa tengenipun dipun apit patah sak kembaran. Kondene ingkang joget ngleter menika warna niro sanatrio bagus anjelonet minongko cucuking lampah. Dek satu yo. Monggo kulaturi sedaya ngersakaken pasugatan-pasugatan kok menawi wonten kekirangan gak derengi kula nyuwun pun pangapunten. Monggo dipun sekecakaken sedaya. Monggo. Nggih, Heri Kartolo. Kawan kowe nduk, ayo ngasu-ngasu sawatara. Lan para rawuh kula aturi pinarak wonten ing lebet ngraosaken dedaharan sak wontenipun. Nggih. Monggo. Sampun kalih riko. Nggih. Monggo sampun kalih riko, monggo. Nggih. Oh, monggo. Iki anu kula bagi niku kepangke kemanten jagar. Inggih, lajeng. Oh, perlu lho. Panjenengan mitranipun. Mboten. Lajeng badhe pinanggih. Nggih, badhe pinanggih. Kalian anak mantu kula. Nggih. Oh, nggih saged. Ingkang nami Kartolo. Nggih, Heri Kartolo. Oh, Heri Kartolo. Nggih. Kok ditambah Heri sih. Nggih. Dipun tenggo. Nggih. Sawet ta. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Le? Nggih, Pak. Mantuku. Nggih. Ha iki enek tamu arep perlu karo kowe. Oh, nggih. Nggih, Pak. Ae ditemoni kene. Lah, bapak mau berhenti ndak? Siapa?